Sani dangdut karo lungguh kaya penyanyi lepok, Gus. Nyuwune sing rendah. Nyuwune sing rendah. Laki lu masuk ya Mas Bayu. Siang Bathara. Enak, ngono ta? Siang. Nggih, semono. Siang apa itu? Iya. Yo, mangga diaturke Lintang Asmara nyoba pelok 6. Mangga. Iya, Cak. Mangga.
Lintang Asmoro nggih. Mas Agus iki biasa. Alhamdulillah Lintang Asmoro laras Duryudana. Ayo. Matur nuwun nggih Pak. Nggih. Ngambang isor terus nggih. Lah sing dikesak kampung sing dhuwur nek sewawon. Niki Pak Kades. Nah, ngersake Lestari kalih Kusuma Wijaya. Waduh. Ngatur dateng warga Desa Munggung mugi tansah ayem tentrem barokah saenipun. Amin. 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 Yo sik. Karang Taruna wau. Di mau mudah-mudine mong dene Ya, ta. karang-karang mewakili yo Mas, sini Mas. Lah ini. Ayo masake. Ayo sing isi jokol. Perawan, ini. Perawan boleh. Oh, cewek boleh. Waduh. Ya, talang-talang ora ragunan ora tau nang alu. Yo langsung ayo. Oh. Ajak niku. Wes putu barang ayo sing bawa lu. Saya nang alu sepi aku ya ora entuk parkiran. Iya. Kok nek kene parkir kok. Kali di sini ya. Enggak sinten, Mbak? Saya Aprilia Kuwi dalem saking pundi? dari Kanang. Karang. Sak menika kelas pira? Sampun kerja kula, Pak. Oh, tapi belum menikah kan? Derek. Ora lah mimi nang ndi kok kowe makan iki. Beda, Cok. Terus ajeng nembang napa? Napa? Enten kali sih. Tapi Ada dua apa saja sih? Dalam tuh ada dua ya, Bril. Apa? perawan layar. Perahu layar. Perahu layar kok perawan layar. Perahu layar, tawa mau indah aja Kalau perahu layar wis. Ayo, perahu layar empun Ya, baru. Pon, Ayo. apa yang setunggale napa? Aja dicewoki. Aja diplerok. Ya. Apa? Jangan dengarkan syaitan sebelahnya ya. Ayo. Apa? Betul. Apa? Oh. Mak oyo apa to? Oh. Alah meneh. Oh. Aku ra krungu. Apa, Dik? Katon lendiane dumerak kesinde. Itu. Iya. Kagok Semarang. Oh alah. Yang sebentar, Pak. Oh, ya mau munggah ya kalau pikir sing ngomong. Kok malah. Oh, ya malah rasa-rasa. Iki wong sak donya ngenteni duwe lho iso. Apa baik Pak? Oh, ya kagok Semarang tapi nanti lihat HP. Oh, ora apa nggih. Yo. Coba di Google dulu, di Google. Coba larasnya dipasih sik. Oh, Monggo. apa? Dindengen Ris. Oh, cuma sedikit aja. Pakai ciblon enggak? Ojo lah, pakai cibol lho keburuk ngawur. Ciblane kebakan lho. Oh, alah. Lho kok dikira nyakul kali. Ya, kan lihat ora. Cibol. Iya, coba. Sik, dites, sik tes. Tidak usah pakai gamelan. Coba dulu ya. Nadane Ris. 3, 2, 1, monggo. Katon lembeane. Kurang muka, sik, kurang. Sik. Bukan kok. Sik. Terus ngadepe nak dijugeti lho jane iki. Anyar saya kudu dangdutke, apa dangdutke? Apa kabar sing didangdutke? Wah, viral ya. Tapi ki nggih enten plus minus e, Pak. Nek yo kudu dituntun, kudu ditupas nadane. Wes dene. Ayo tak tuntun. Ngono, kira wis. Tak tuntun. Lho, ora. Sing dituntuni larase ora Alah karo wonge. Yo. Alah bokong. Katon lembeyane. Katon lembeane merak kesimpir leledang. Jangan dengarkan setan itu ya. Wis dirang, Dik. Apa ya, Pak? Apa kok yo takok. Ya ngono aku penasaran ngajak ciblon. Kalau lagu yang lainnya aja.
Kusuma Wijaya. Kusuma kayak dia. Kusuma Wijaya, oh iki lho wis dadi lakon Semarang. Nggih, wis ora apa-apa, wis tak anggap sah ngono wae. Anu ning niki monggo syarat ya niki tak aturi anu dienggo mundhut pulsa wae ya Mas Marco. Tak aturi 100. Nah, ayo. Belum Kok wis kerja digopo. Mas kok karek dalane sih, Dok. Dadi talange kok anduk. Makasih ya Pak Bayu. Oke, terima kasih. Jan lho tenan iki. Terima kasih semuanya. Oke.